Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Asih. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling waosan cariyos cekak seratanipun nggih menika Ki Sudadi kanthi ira-irahan tresno kang kagiles. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Sekawit aku aras-arasen buka grup WhatsApp alumni SMP 84 sing mentas wae dialoni. Jalaran wis kaken komunitas ing WA ku. Angger padha ngobrol mesti gayeng muyeng ngalor ngidul ngetan bali ngulon. Telat ora buka WA sesore wae ana kiriman pesen luwih saka 250. Yen wis ngono mesti ora kober njinglengi kiriman-kiriman kuwi siji mbaka siji. Entek-entekane kiriman-kiriman kuwi mung dak busak ngono wae. Sajake wis teka jambane manungsa betah ana ngarep layar HP nganti lali anak, lali bojo, lali tangga, lali mangan. Seminggu sawise melu grup alumni SMP 84 kuwi jebul ana pesen pribadi sing mlebu surasane, "Mas, panjenengan kelingan aku apa ora?" Ora wurung pesen ringkes iku nuwake rasa penasaran sajroning atiku. Dak teliti jenenge sing ngirim arane mung Nik NICH ngono wae. Dak eling-eling ora ana kanca SMP sing jenenge Nik. Ah, iki mesti jenenge singgelen, pikirku. Mosok ana bocah taun 80-an nganggo jeneng Nik kuwi rak jenenge bocah Jawa jaman saiki karena wong tuane wis padha isin mirit jeneng Jawa sing sejatine ngandhut donya luhur. Sapa ya Nik iku? Balesku, Nurul Mas, Nurul Iksandari. Nurul, oh dear, how are you? Wangsulanku kebak semangat. Apik Mas, panjenengan piye kabare? Saiki ana ngendi? Alhamdulillah tansah seger kewarasan. Saiki aku ngungsi ana pedalaman Wonosobo 24 tahun lawase jeng. Siramu piye kabare? Entuk pandonga panjenengan Mas. Aku ana kantor Kemendak Jakarta nanging dak laju saka omahku PUP Bekasi. PUP kuwi apa? Pondok Ungu Permai. Panjenengan wis kelingan aku tenan. Coba sing paling panjenengan elingi saka Nik iku sapa? Rikmamu jeng, rikmamu sing kriting. Hahaha, bener Mas. Yen ngono ora kleru. Aku seneng Mas. Aku Nik sing biyen ana kelas 3E. Aku pengen ngomong sing dawa jeng. Ya, diterusake wae sak marme. Emoh, mengko ndak kanca-kanca melu maca, mengko bengi dak inbox wae ana Facebook. Jenengku di add ya. Golek ana jenengku. Ya Mas, dak enteni. Wengine aku Facebookku dak buka, ana kanca anyar cacah 3 sing njaluk dak konfirmasi. Salah sijine jeneng Nik GT. Sakwise dak konfirmasi dak buka, akeh katerangan ngenani wanodya
kang biyen tau ngisi dina-dinaku kuwi. Ing akun Facebook iku uga dipajang apa wae kegiatane wanita sing awet singset nadyan wis putra loro iku. Bubar iku lagi dak kirimi sasmita lumantar inbox kepingin ngobrol utawa chatting. Bareng wis nyambung ana cerita dawa sing gumelar sedawane dalan Wonosobo Bekasi. Angen-angenku ngulandara mecaki taun 1984. Nalika iku aku lan Nik ana kelas 3 SMP ing Sukoharjo. Ya ing kelas iki kanggo sing sepisanan aku ngerti jenenge Kenya kuwi. Bocah imut, penampilane unik, kulite ireng manis, pawakan ceking, dedeg ora pati dhuwur, rambute kriting dawa. Sing jalari unik mbok menawa rambute sing kruwel-kruwel kuwi. Rul, sok Rebo aku arep bolos. Kandhaku sawijining dina. Kene yo bolos. Aku durung gawe jahitan klambi. Tugas PKK-ne Bu Endang po. Heeh. Kenang apa kudu bolos? Bolos mono ora ngrampungi masalah. Kok ora digarap kuwi piye to? Aras-arasen karo tugas PKK. Dumeh cah lanang. Yen ora digarap, sesuk apa emben mesti tetep ditagih Bu Endang. Kandhane Nurul nrocos. Ora mergo aras-arasen, aku ora duwe bahane Rul. Arep njaluk duit wong tuwa dienggo tuku kain, karbon, bola, sak piturute ora wani. Wong bisa mangan ajeg wae wis bejo. Aku bingung Rul, duit saka ngendi sing arep dienggo tuku bahan-bahan kanggo tugase Bu Endang kuwi. Ning sampean ra gelem tumandang to? Yen ana bahane mesti wae tak garap. Sesuk tak sediani bahan-bahane jahitan kuwi. Matur nuwun sadurunge ya. Nurul iku anake wong sugih, dadi perkara weragat sekolah ora repot. Sedeng aku, wong tuaku buruh tani, asile mburu mung cukup dienggo mangan saben dina. Budal lan mulai sekolah aku numpak sepeda jengki lawas, ora tau sangu. Bisa jajan paling seminggu sepisan yen ngepasi jam olahraga. Nganggo sepatu ya mung sepatu lungsuran. Bisa diarani anggonku sekolah mung bondo nekat. Jalaran wis disediani kabeh bahan praktek PKK dening Nurul. Musono aku bisa jahit klambi. Nadyan asile jahitan tanganku ora sampurna, Bu Endang kersa menehi biji apik. Sing cetha aku ora sida mbales. Ya wiwit lelakon kuwi aku dadi cedhak karo Nurul. Jebul isih ana pawongan sing duweni kawigaten marang anake wong mlarat kaya aku iki. Banjur tuwuh rasaku kepingin tansah nggatekake lan digatekake dening Nurul. Nanging rasa sengsem iku mung dak simpen ana telenging ati. Aku ora duwe kewanen nelakake rasa tresnaku marang Nurul. Aku ngrumangsani anake buruh tani ora sababak karo Nurul. Bebasan cebol nggayu lintang. Nganti lulus SMP rasa sengsem iku isih dak pendem ing kedunging atiku. Sawise lulus SMP aku karo Nurul mecaki dalan sing beda. Dheweke nerusake sekolah menyang SMA, dene aku dikuhake ibu supaya mbacutake menyang SPG. Ngendikane ibu yen wis lulus SPG bisa wiyata bakti ana SD cedhak omahku. Panggontone ibuku pancen prasaja ora muluk-muluk. Sajroning nempuh dalan kang beda iki, satemene aku isih tetep ngangen-angen Nurul. Kepengin banget aku ketemu dheweke. Sawijining dina tekadku gilik bakal mara menyang omahe Nurul. Durung nganti rancangan kuwi kelakon, aku ketemu Maryani, kanca rakete Nurul nalika ana SMP biyen.
Mbak Mar, piye kabare Nurul? Pitakonku ulas-ulas. Apik wae Mas, aku jane pengen ketemu dheweke lho. Mbak, kono ditekani wae, omahe wetan rel sepur kae lho. Kandakno Nurul ya Mbak, aku kepingin dolan menyang omahe. Oke, mengko dak omongake. Nanging tekadku sing sekawit gilik mau suwe-suwe kendo. Sawise dak pikir dawa aku pilih mundur wae. Aku wis rumangsa asor dhisik. Pepinginanku sing gedhe ketemu Nurul, wekasane dak buang sebruk. Sawetara minggu candake aku ketemu maneh karo Maryani. Piye Mas, sida ketemuan karo Nurul? Wis dak omongake bocah lho. Kandhane Maryani, jare dina Minggu arep dolan mrono sampean diantu-antu. Wingi ana alangan. Lah terus kapan? Aku durung bisa mesthekake Mbak Mar. Ya wis yen ngono, wangsulane Maryani sajak cuwa. Nganti lulus SPG rasa sengsemku marang Nurul durung luntur. Karepku aku kudu bisa golek upon dhisik sadurunge nglairake rasa tresnaku marang dheweke. Aku kudu mandiri luwih dhisik. Lulus SPG aku ora melu wiyata bakti, awit golek papan wiyata bakti angele setengah mati. Mula kanthi pawitan nekat aku bisa kuliah D2 FKIP UNS kanggo nyukupi ragat kuliahku dak sambi kerja. Pikirku lulus kuliah bisa antuk pakaryan kang tumata. Ora dak nyono nalika penataran P4 lan ospek aku weruh Nurul. Wektu kuwi aku pinuju ing lantai 3 kampus 3 FKIP UNS. Nurul nganggo jaket alma mater biru ndok bebek, tangane ngawe-awe. Aku yakin Nurul lagi ngawe aku. Atiku seneng banget, dadaku mekrok. Mula aku uga banjur ngawe-ngawe dheweke. Halo Nurul, pambengokku. Ning jebul pandugaku luput, dheweke ora ngawe aku, nanging terus bablas lunga, mbuh mlebu kampus loro utawa siji. Aku wis ora bisa nglacak ana ngendi dununge Nurul. Sakwise kuwi aku ora tau ketemu dheweke maneh. Atiku pepes neng aku mupus mbok menawa Nurul pancen dudu jodohku. Aku banjur konsentrasi ngerampungake kuliah 2 tahun dak sambi kerja serabutan. Durung rampung kuliah sumebar pawarta kang ngandhakake menawa lulusan diploma wis ora bisa diangkat CPNS. Sirahku ngelu. Terus arep kanggo opo ijazahku D2 mangkone? Pranyata pawarta iku ora sawutuhe bener, sebab ing antarane lulusan diploma 40 cacahe aku klebu sing begja jalaran katut nampa SK pengangkatan. Mung wae kudu dibenum ana papan kepencil nganti seprene. Sok ngono wae kabeh mau dak tampa kanthi rasa syukur. Jroning ayahi pakaryanku, aku isih sok kepikiran Nurul. Ana ngendi dheweke saiki? Ora kanyono 32 tahun candake, nadyan mung liwat WA, aku bisa ketemu maneh kelawan wanodya kang tetep gawe sengseme atiku. Rasane seneng kawuran trenyuh, nanging kahanane wis beda. Ora sakmestine aku ngarep-arep prentuling tresnane Nurul. Aku kudu bisa nampa kanyatan. Nih, muga-muga Gusti Allah tansah ngluberake sih lan wilasa marang siramu. Muga-muga siramu tansah kaparingan kanugrahan lan urip kabagyan karo kakungmu lan putra-putramu. Pandongaku tulus kanggo kowe Nurul. Cotol.